tiang sembah mirengulo kapur pori sang amor pingrat sahananing kan orang sing kasih mawe buka sawe gung ing om sakebiar katariko mau risang wisang geni Radin Antasena Semarana putra putra ingkang disewu Radin Gatukasa Radin Antareja duwing Radin Srenggini ingkang kadherekaken para kawang tiga arsa minggah wonten kayangan kita lebih menengang caketnya ketakan kangen langkung kebingkang wonten pundi gambar akar ingkang wonten katon negari Mandura nalika semana sang Prabu Baladewa nampi pisanipun Prabu Suyudana Begawan Durna Sumawana Radin Burisrawa kalamon Sundra Radin Suyudana ingkang arsa ngupadi serayan kangge jana kakang Radin Lesmana ingkang kedhar kalon dewi puja dewi kalamon Sundra Prabayu sang Suyudana kaya nggambaraken kang wong kang lagi nandhang asmara thank you.
Suro Toto Pitona nang ginegari pun dito kangkai kladi doso purwo madyo wasono kumelare negari Manduro sinoy kangkai negari wonton negari Manduro Nalendro ing Manduro Prabu Baladewa ya Sultan Balarama Nalendro pitekso gai kaprekoso sembodo teru prawiro jayi ngayido ingkang nalika semanten nampi pisari pun kadang aneh pun pripean Nalendra Ngastina Prabu Suyudana kasanggung pisari pun pendito Sukolimo ingkang peparat begawan dono yoro singkung bayono yoro barat mojo putro ugi sinambung pisari pun Raden Burisrawa kadang iperi pun sang Prabu Baladewa katingal sang Prabu Baladewa kedetes mak anggiripun mas paus saken lenggahipun sang Prabu Suyudana kang katingal boten jenak
jago kluruk rame kabiarasi lowokalong luru pandelikan ing cerikawanan ing samone tanah bangasoro tipun mertandan yen wis bangun enjang rembulan kang wis gumlewang sakulaning gunung ing pratesan wiwit tepun ing lanang ladon sanyong ayai kewajiban yang sukmo dilinangkung payuwara pandeling sungkarahayo kuluas pausaken kados parawipun Yai Prabu Raja Driyudana Yai Prabu Suyudana sami manggiraharja Yai Prabu Rawuh wonten Boi Mandura Yai Prabu Suyudana wah koko Prabu Baladewa lulus raharja piswaripun ingkang rayi Suyudana sungkep kula katur wonten kersanipun Koko Prabu Baladewa welah dalah esti buki semangga rika anrung tentu sinuwun kami yai sampun kula tampi atur pembagi palakraminipun yai Suyudana ingkang rumetak dhumateng raka poring Mandura boten namung sakotripun yai salam taklimipun Raka Poring Mandura mugi katampi wonten pamadharipun Yai Prabu Suyudana rawalaranging kawula pundi. Pamantun mangkil aja aja koso. Lole-lole bledeg manyar manyar briganti lebuntu tekiso. Andeng-andeng tumimbang mripat anggen deleng wiwit suwe-suwe ora kuat. Lulus raja pisane muni teng Bapak Goreng Sukarimo nggih. Sakoteripun salam taklimipun ingkang bapa mugi katampi wonten pamadharipun Anggir Prabu Baladewa sampun kula tampi bapa. Monggo kula aturi pinarak lenggah ingkang seca dening ingkang mandel masih saring Bathara ingkang putra Baladewa bapa dina nggih. Yai Burisrawa Raharja dina. Koko Prabu Baladewa lulus raharja ing samping kala pisanipun ingkang rayi Burisrawa kabiyantara wonten kersanipun Koko Prabu Baladewa sungkem kula katur kelonokno. Wis pun kakang trimo ora lewat puja puji pangestunipun kakang tampan ora Burisrawa iki. Kula tampi dados sedhimat ing agesang kula, Koko Prabu. Kondur dhumateng Yai Raja Suyudana. Koko Prabu Baladewa kados endi? Tito gunung boyo nate jaru gunung kadingaren. Yai Raja Suyudana rawuh wonten ing negari Mandura sesarengan kalih Pamandura menawi kula tingali saking Pramono Jati. Rikalenggan Mandura menika, rikalenggan menika Mandura dinten Parapatan Agung menika mboten rikalenggan menika. Nanging Yai Prabu teka rawuh wonten Boi Mandura wonten ing kados ing kados pundi. Yai Suyudana andhre kang puswita arum kasliring asami rono hambrik sekar gadung kongas gandali ro maweh rasro
neng driya. Rayi mereka rawuh suan wonten kasaripun Bapak Prabu Puradewa margi kula menika nembe kelirangan katang isang dening anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Yai Prabu Raja sing kula menika nembe katang isang dening putra panjenengan Plunang kula Lesmana Mandra Kumara lan nembe kelirangan. Nggih. Ingkang sampun. Ing sekawit rayi paduka sesarengan Bapak Dra menika suan rawuh wonten ing bumi Barawati. Wikarosipun pada yur ngampil wujudipun pusoko kembang joyo kusumo badai kangge sono dawipun Lesmana Mandra Kumara kalian Dewi Pujo Dewi nanging surasaripun koko Prabu Kresna menika ketingalipun menika merang kampu jingga piyambakipun boten saged mulungaken wujudipun kembang joyo kusumo pramila saged lan botenipun boyong kembang kula pasrahaken wonten ngasaripun koko Prabu Puradewa. Menawi mekaten Trang Trawaca menawi Kresna menika mboten ningali Baladewa. Mboten ningali Baladewa teges Kresna menika pirang kampu jika katon ora ngerti nek Suyudana kuwi impene Durna. Nah, Suyudana menika impene Baladewa bener. Sekolah jinator babungnya datang ngokang laras utang lu diro malah bengkuto utang lu diro malah bengkuto prameswara manjing broto yudhole nenggak jenggaknya Durna pecah kapisanan laras angger Prabu Bathara Kresna niku mboten merang kampu jika mboten sagedipun pun tuladani amargi menapa angger Prabu Suyudana ngampil kembang jaya kesuma wonten ngasaripun sinuwun Prabu Kresna menika ketinganipun dipun sepelekaken lho angger Bathara Kresna mboten sajar Suyudana menika impenipun angger Prabu Baladewa nggih kedahipun angger Bathara Kresna menika perkemet kaliyan pun angger Prabu Baladewa kersanipun menawi tangan dikalipun angger Bathara Kresna kala wau pusaka kembang jaya kusuma menika badhe kadhawuhaken kangge puja dewa puja dewi kangge srana dhawuhipun puja dewa puja dewi. Nah puja dewa puja dewi menika sinten miturut pekabaran puja dewa puja dewi menika putra pujanipun Ki Semar putra pujanipun Kakang Semar duk rekanipun Semar Tapa wonten umpruking segara lha mongko puja dewa puja dewi niku mboten wonten gambaripun tetep jajaripun mestinipun kedahipun Lesmana Mandra Kumara calon ratu Ngastina ingkang saged dados garwanipun puja dewi amargi bebojan menika pinirang dados tigang pelangan bebojan menika pinirang dados tigang pelangan inggih ambawisipun napa bojowan menika wonten tigang pelangan setunggal bojo bojak nomor kaping kali bojo adat angka kaping tiga pun bojah krama bojo krama nalaripun menawi wonten pangandikan bojo bojah bojo bojah menika tegesipun menapa bojo bojah niku bojoan wong wedon karo wong lanang wong wedon mripat juwiten utawa mata juwiten niku jenengane bojo bojah. Nek ana wong wedon sing seneng karo wong lanang anggere duwe dhuwit nek ora duwe ora seneng niku jenengane bojo-bojah. Niku cara tembunge Jakarta ada uang abang sayang, tidak ada uang abang ditendang. Contone pirang-pirang. Contone pun
gulane Karti pegatan karo Bari Prima siapa karena Karti kan bojo-bojak. Menawi bojo-bojak meniko bojo ingkang namung ningali duit bodo tuh jengke. Wah, nembe ngertos, wah kudu nembe ngertos kok. Mudan, bojo-bojak niku bojo sing meripat duitan. Lah menawi bojo adat nah bejamani. Nek bojo adat niku bojo mung senenge ditunggoni. Arep ora dikasini, arep ora diwe kaya, arep ora diwe asal ditunggoni dikeloni meneng. Niku contohnya akeh. Sinten? Sintenku Nurtini. Eh bojo adat. Mulane kurik siapa? Nah menawi kang pungkasan bojo krowo. Nah, nek niki bojo kraman niku bojo ati sanubari tulus. Prek-prek lambemu ruwet. Bojo kraman niku bojo tulus kaya bojone Mamas. Nyungki bojo. Ning bojo kraman. Tegese umpamane pas rekaranipun dina sarep nyambut damel kados katen. Bojoku nek teng omah niku sembayang tahajud, ndongakaken sing lanang, sing lanang slamet, kulit ditanggap, kulit dhuwit sing nanggap sing slamet, penontone slamet, bakule slamet. Niku bojo krama. Umpamane wonten malih, pamane bojo kula niku sing sesi siji maneh njaluk sesuatu hal. Apa ali-ali apa gelang cukup dilonggong nganggo gelang karet gelem niku bocah kraman jelas okay. Mulane wong sing kudu gelem golati bocah kraman menapa ta mriki wonten anak sinten Darman pendemung teh bocah kraman kae siji Darman loro Durna nyong maksude bocah kraman bocah sing ati sehidup semati mayang dibayarnya bayarannya penuh ya gelem bayarannya dikurangnya ya gelem sambatan ya gelem celiman ya gelem orang tahu nonton ning anggar bani ungkep-ungkep ini apa? Nangis ning nangis kepenak asal bisa lelo-lelo seneng aneh itu di lelo-lelo lelo-lelo pripun di asal bisa dikit-dikit menang kalau ditembangi kayak kayak ayun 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 abadan dan siji Saripun bapak dulu kata suti pun sedikit pilih-pilihan monggo matur monggo kula terimini bapak Prabu Baladewa mbiyantu Duryudana ngambil kembang Jayakusuma sampean dari dulure Duryudana
Nekoko Prabu Pulotiwa ora bisa perjuangakan Lesmono ora bisa ngampil wujudnya kembang jaya musuh lawan Koko Prabu Kosno pedot sedera waduh. Kret lampe berungkat kemur Jocok Dorowati Kresno orang guru kangen kembang jaya musuh lawan Prabu Kosno.